dikasih intek, Jun. Ah, panasnya, Jun. Jun. Ini, Jun. Terus banyu aku-aku lah, gue sopo sih mau. Merantau yang ini kita Jum tangi kerja ngerti-ngerti sore ngene ae ngene ya tua to Jum ning paran Jum wis bodo-bodo kancane obong-obongan ya wis melu obong-obongan wis ning paran-paran rak popo sepenting kancane obong-obongan melu obong-obongan. Yang ini piye to, meneng sik to. Wah, iki korek kuwi sontek iki nggih nyumet kenekan to iki. Ini boto-boto kancane bakar-bakar ya melu bakar-bakar. Nah, wis sore. Alah, Jum, Jum. Liyane do bakar kebo wis ra popo, Jum. Aku tak bakar gombalmu kiyo iki wae, Jum, Jum, daripada ron sing dibakar. Nah, ini ya wis mantap iki padha karo bakar-bakar to. Iki wis mantap iki. Uhuy. Ngene iki yo kena gawe melok-melok bature to Jum Jum. Uhuy. Ngene iki yo kena gawe melok-melok bature to Jum Jum. Melu bakar-bakar Jum. Mantap, mantap. Kaya nggih melok-melok bature, Jum, bakar-bakar gombal wis ra apa-apa, Jum. Daripada bakar perasaan. Mateng Jum. Ah, panasnya Jum. Ah, panas teman Jum. Thank you.
sih, Jum. Ini bahaya nek ora digebir, Jum. Tak jegotke banyu, Jum. Jur, Jum. Jur, Jum. Wis banyu aku lah gure sapa iki mau. Lah ini